hidup sederhana itu lebih asik. Ngapain urip sepisan ya digawe angel-angel barang. Penting iso mangan, iso rokok, iso jajan, iku wis bersyukur. Ha. Doni. Doni. Medun kene lho, Don. Ketokane medun kok angel ya. Medun jagongan. Apa enen? Ya biasa lah, nongkrong Don. Don, ini lo Don, aku matur nuwun yo. Aku kenal kowe agek aneh kok. Kowe gelem ngutangi aku, nak ngopi yo aku mau bayari. Tapi Don, nak ning mburi ku aja ngketungket lo Don. Santai Nen, kene karo aku santai. Pokoknya selagi aku duwe, kita tetep tak kei Nen. Aku jelas percaya karo kowe Don. Aku sih ngerti walaupun aku kenal kowe agekan, tapi aku tetep ngerti watakmu Don. Saiki ngene lho Nen, kowe nongkrong tapi kok ono kopi ini iki piye ceritane? Nah, kopi yo. Aku wis bar ngopi ya Don. Rokok yo alah sak lertok sekretek. Alah. Don, hidup sepisan iku le. Iku kudu sederhana dan dinikmati. Bener apa ora? Betul, Nen. Don, aku tak iku yo, mulai sik yo aku ame ana urusan nek. Iki aku akeh teko rene kok wis langsung mulai le. Lah piye Don ana urusan? Aku tetep pentingno urusanku le, Don. Urusan luwih penting di karo urusanku. Yo, aku yo gak ngerti. Wis ah, engko bengi ngopi nah yo, tapi bayari biasa ngono lho. Aman, Nen. Wis sadang, teng. Oke. Nen, bener Nen. Kue, nek ketemu aku tetep tak bayari. Tapi asli nih aku males Nen. Kenal yo lagian cah. Wong kenal lagian kok suami utang. Bangetan kau nenek. Aku duwe yo tak kayak iya tu nak lebih je. Kena apa cak? Mbak, bangun mbak. Apa jangan-jangan mbak ini semamput yo? Jajal tak buka. Mbak sadar mbak kena apa? Mas, aduh mas, gak kuat mas. Aduh. Kena apa ya mbak? Aduh gak kuat mas, ayo mas cepet mas. Masuk untungnya lah mbak, juga asik lah. Ayo mas. Iya aku muteng mbak, sik mbak. Gak apa-apa lah, ini gak apa-apa mbak. Iya sepi kok. Barno lho. Nah, tak goni rumah sakit yo, Mbak. Aja nang rumah sakit, Le. Iya. Tak goni dukun internasional, Mbak. Ayo, Mbak, ngadeg, Mbak. Tak goncekno. Lara, Mbak. Lah. Timpet, Mbak. Mama. Piye loro? Ya loro le. Ayo tak terno. Yo sabar. Kulo suwun. Ayo mlebu. Ligase. Mbak. Nek sing tenang le. Kowe kurang rasa loro piye? Kowe iku lho sik le tak undangno. Mbak. Mbak. Loro ma. Ini kok nak kok dhewe ngono. Iki lho, Mbah. Arep ngairno. Sampe bayi iki, wayahane iki. Ya yo le, Mbah, mulakno iku tak gawa maro rene. Wis sanga wis 10 wulan iki. Aduh. Tak kok dhewe le, Mbah. Wis sanga luweh iki. Sanga luweh. Wis ayo, Nduk, kono ndang mapan ndur kasur. Sing semangat. Mapan. Sabar ya.
Jadi wong weteng iki lho, ora. Ono wis metu ak penak. Sikile mbuka titik, Nduk. Wah, ayo Nduk, gas Nduk, ra ikomane Nduk. Siji. Ora, ngeden-ngeden. Telu. Satu, dua. Bangun iku hitungan matematika tapi piye. Ayo banter sithik. Lan mendelep meneh, caca. Ayo gadinan meneh. Malah buka pintu kok suwe temen malah mendelep meneh iki, Cah. Agen buka pintu. Ono wis metu plong. Mosok ngenteni Pak Ane iki. Sik yo. Kowe iku lho bojomu ape babarno. Malah santai-santai lagi neng kene, kono nanti pangku ben anak endang lahir. Lah aku neng kono mohon mangku mbah. Iya bang bojone. Mbah, iku kak bojoku ya mbah. Ya Allah gusti, la ilaha illallah. Kowe kuwi sampe mana kae lo bojom. Kok rambok angkoni ku piye karepem. Mbah tenang mbah, kak bojoku kok. Wes ayo nang gagenan kok. Gagen nanti pangku kok. Ayo nduk neng nduk. Mbah, aku mau nunggu nih. Aku kuat, aku tiba. Lho piye le wong kekku gelem nunyok, kok ora gelem nyundang bojone. Mbah, otomatis sing ngisor iki mimisen. Sing bau ning kono ae, Mbah. Oh, alah, sabar ya, Nduk. Wong lanang ngono kuwi angger bar ngentuk. Wes ah, dibarno wong wedok. Wes ayo, Nduk, yo. Ayo, denan ayo. Siji, loro, ngeten, Nduk. Apa marani jar wae yo? Tapi nek marani jar wae ka wedi bojone, cak bojone gubalak. Lho, Sekleh, ikan jatuh tempo, Helen. Nggak orang mbah mae, Cah. Nggak anu, mae. Loh, ikan montor kaonen. Kaonen lo apa caranya, Cah? Nggak ada kan orang di bojo. Paling dua urusan liyo. Iki wae adikku bebarno, Cah. Mbah Rama iki yo ora pokoke kudu dijak mau omah. Alhamdulillah, wis metu nduk anak lanang. Teng, asisten. Belum nyai. Iki ndang rene kowe nang tiru poko iki bayine. Langsung rubahi, Cah. Nggih nyai, siap. Sopo iki? Sare, Mbah. Lahir, tak nang ngono kok Nen, kelapa ning kene, Nen? Iki lho, Don. Allahu Akbar. Lho, Dik. Kelapa ning kene? Lahir no? Yo le, Mas. Lho. Nen. Kowe ning kene. Jangan-jangan adikku mbok entuk kowe, Nen. Don iki adine. Iya le. Kenal, Don. Kok adikku ora kenal kok lho, Nen. Aku ora kenal lah diem. Sek le, bener apa ora dugaanku nek kowe sing ngentep adikku? Sumpah, Don, aku ora ngentep adine yo lah kok tak lakoni le. Nen, jenenge maling ora ngarah jenenge ngaku, Nen. Sing ngentep kowe sapa? Jujur. Mas. Loh, Mbak, aku ora ngasih ngentep kowe kok, Mbak. Don, iki paling ngapa cek, Don? Efek mimisen terlalu banyak. Kowe otak kan bisa. Jadi apa ya, Don? Amnesia. Kowe iku ora sing kakek ngomong, Nen. Tahu jawab lo, Nen. Ora tau ngentuk yo. Kelas tak omongin Nen. Kudune tanggung jawab. Loro kok dipikir dhewe. Sing tanggung jawab iki sakjane sing endi? Makane bocah iki mang sing endi? Kowe apa kowe? Ngene lho, Mbah. Aku iku kakake iki, Mbah. Lah sampe saiki sing gawe blending adikku iku gong nemu, Mbah. Stop. Don, tak kandhani yo, Don. Aku dari dulu lho orang ngerti iki adine. Mama aku ora ngerti kok. Kowe iku ojo gawe cerita sing ora-ora le, Nen. Don, aku kenal kowe agen pirang minggu le, telung minggu le. Lah iya, tapi kan adikku sing ngomong nek sing gawe dik ning ngene ku kowe. Mbak, sing ngentep kowe sapa? Iki lho. Aduh. Kowe jan wong lanang iki lho. Kok iso ora gelem tanggung jawab iki piye no karepe? Kasih paham, Mbah. Mbah, aku wong lanang, ora nglakoni. Aku yang mau tanggung jawab, nang nglakoni aku tetep tanggung jawab. Wes, masa bodoh iki ra urusanku meh mulai aku. Ngosek mulai nganggur iku urusane piye? Aku enggak mau tahu lah, sing ngentep gak aku kok. Wis nek ana njaba. Wis mireh. Risi aku risi. Risi piye lah, Baba? Yo, Jo. Rene sih. Don, aku kenal kowe iki agak 3 minggu ya, Don.
iku aku ora ngerti nek iku adhimu. Mulakno iku don aku ngerti iku apa sih? Aku lewat dik mang mbak iku pingsan. Mulakno iku tak terno nemu Mbah Rama. Ki ngerti dhewe lah Mbah Rama iku dukun apa sih? Internasional. Mulakno iku tak parakno rene don. Ki aja fitnah aku lah aku nunjuk adhimu. Sik Lenen, kene nek crito pinter men Lenen. Dok, kowe sing sabar yo. Wong lanang ya wis ngono kuwi. Nek wis bareng rasane bareng entuk mesti ditinggal nganggur. Iya Mbak, jenenge wong lanang seneng enak eto. Lah yo saiki nek wis ora ono sing gelem tanggung jawab, kowe gak usah khawatir. Bayi niku mah idur poko wong loro. Kowe ora usah khawatir, engko nek kurangan susu, tak kei susu aku yo. Iya Mbak, makasih. Yo wis yo, tak ngopeni bayi sik yo. Dok, aku nak ngelakoni, tetep tak tanggung jawab lah dok. Wes dok, aku gak mau tahu, aku mau mulai. Maksudku ya nan. Ini ada kau nang pusing. Tukang sayur blagune, wong ame utang sayure kok gak oleh. Jerene guru-guru aku ngutange iku wis kebak ora oleh diutangne. Anjen iki guru-guru bojoku iki wis 6 sasi ora tau mergawe. Mas! Mas, kene ndi jerene? Kenapa lah, Dek? Mas, kayak ngerti ora? Ngerti kenapa, ya? Dek mau aku ame utang Yusri, sayur, ke diolai. Lah kenapa ora dolai? Ya mergo utangnya setumpuan, Mas. Kayak kapan ya, Uri, leh? Ya, sing sabar, Adik. Aku orang sok kerja kok. Joko yang 6 sasi iku lho, kecelakaan. Si Kilem kok orang mari-mari, leh. Jutan yo, ingatan 6 yo, wis mari. Apa kayak bodoh nih aku? Ora dek, mosok kecelakaan langsung bukan mari. Ah, gak percaya aku mas. Loruk dek. Halah, alasan gak mas? Jo kecelakaan iku lo. 6 sasi ro tau mergawe. Tengen lagi terus yo ekonomi ne awe dewe hancur. Yo sing sabar dek. Sabar ae terus. Ono pun boyong golek gawean ono lo. Ya, terus mas mergawe apa ya? Bicarane golek gawean biasane ngene ku nek cacat ning lampu merah mas. Masa mas bukan ngamen? Ya iya lah, daripada nunggu marah ada pendapatan. Tak mending konon lampu merah. Ya wis lah, tak coba nih. Kono-kono. Mas-mas. Saya tak kandani yo. Nek mau aku buka buku kehamilan. Jari nek, nek limang sasi ku sampai 9 bulan. Kudu ditiliki bapak mas. Kayak kru ngopora. Ya iya lah, dek isok nilai. Sikil ku aja ngini kok, gak kena ditekuk. Halah mas kowe ku, alasan aja. Kono-kono ada mire? Ya wis lah aja ngamuk ae. Aduh. Kedut iki. Apa? Engko jam 2. Oh, rungokno Mas. Jarine iki engko ame lahir jam 2 swayahe. Ya wis ana-ana Mas tak pergesek. Iya kono. Pokoke mulai iku kudu entuk dhuwit lho Mas. Awas ae ora entuk dhuwit. Sikil poklek nggo alesan ae tengok-tengok ning omah. Sake Helen cah. Bojone ditabrak montor. Ngene ku dhisik rabi karo aku gak penak le tercukupi. Ngene iki bojone tetep urung mari. Ndek anane kowe lupa ingatan sikile poklek. Ning omah apa ora ya? Jajal tak paranane cek. Alah. Ya jongke aja tiru bapakmu ngono ku. Tak rem-remane atine. Misi. Len, aku merene janjane ono urusan, Len. Urusan apa? Ya penting bagiku, Len. Aku kangen nek karo dirimu, Len. Oh. Len, bojomu ning ndi no? Kerja. Lah kerja apa bukane kakine patah? Kerjane lampu merah iku lho. Walah, aku ngerti, paling mau ngemis le. Lah piye le, Len? Len maklum le, Len. Wong bojomu saiki cacat, tetep gak iso mergawe mulakno iku mau ngemis. Iya le, nek ngono ra gak entuk duwit. Kowe ku lho Len, dhisik kok iso nikah karo bekel iku piye?
Dhisik ki gelem nikah karo aku, penak, Len. Ya Nen, mbuh dhisik iku mbuh piye? Lah matam picek kok, paling ki diguna-guna bekel. Ki nikah karo aku, makmur uretem. Duit tak cukupi, omah apik, Len. Ya sederhana lah, tembok. Iya, Nen. Aku yo nyesel jane yo nikah ambek bekel. Lah ki ngene iki, paye mbabarno orang duwe duit otomatis yo prajike. Iya, Nen. Lah kira-kira metune jam pira, Len? Paling iki awan iki wis kroso soalnya kok. Waduh, yakin jam 1 berarti delok engkas. Iya, Len. Otomatis bekel orang ngarah duwe biaya persalinan, Len. Yo gak ngarah wong lagian mergawe. Tenang, ono aku, Len. Aku siap nanggung biaya ini, Len. Tenang, Nen. Ya tenang lah, asal ke ninggal bekel karo aku. Piye? Tinggal piye? Ya tinggal lah wes wong cacat ae kok. Ya iso sih. Nah, masalah biaya gampang wes ah. Yo Nen, mending aku ambek kowe ae, Nen, mesti urip bahagia. Tak prediksi iki lho, bekel kira ngarah tau dikeki. Iya apa ora jike? Iya, Nen. Wong sikile cacat otomatis ditekoki loro, otomatis lurus ngene. Iya apa ora? Heeh, bener. Aku kok sakake sapa? Didike nek ora dikek tau dikeki. Engko apa jike? Keset Nen metune. Iya, Nen, bener kene, Nen. Kowe gelem ora karo aku? Gelem piye? Ya gelem lah nikah. Aku saiki kan duduk lho, Len, mulakno iku. Aku ngejar cinta anem. Ya gelem, Nen, tapi ngenteni anakku lahir ya. Tapi sak urunge ya. Iku, Len, tak tilikane sih. Oleh apa ora, Len? Lho, kowe kepengin lho. Ya pengen lah, masalah biaya tak kei aku. Ho, duit wae. Endi, Len? Biru-biru. Iya, Nen. Aku kan aparat desa kene. Ayo mlebu. Ayo. Ning kono le, kar mandi ta ning kamar. Ya ning kamar mandi neh le. Aduh, ae. Aduh. Jiba. Kamar mandi nem wis resi. Wis resi. Iya, Mas. Men. Aku sakit bekel. Bekel kan cacat ae, Nen. Aku sebagai warga yang baik, aku ngewangi bekel, kamar mandi ini rusak, Nen. Terus bar tak kuras. Tak koni wajibam, top tenan. Iya, Nen, saling tolong menolong, Nen. Sake bekel, Nen. Kerennya apa-apa, Nen? Ya biasa lah, wo. Aku sake helen, wo. Ini jadi, engkau ame lahir, Nen? Iya, jam loro. Bekel lo nggak? Iya. Iya lah, kerja. Walau anak iku tak tunggu nih, wo. Kok anak metu sih? Aku orang maksotem, wo. Iki apa yang mau nganu enen, ben lahirnya gampang. Eh, menengah, aja warok-warok no lo. Aku melu ah, rahasia aman. Aku soalnya apa nak kerungu, aku situ dipecat wo. Ora rahasia aman, bendang lahir, perucut, bareng, enggak enak. Bisa kita berdua, 4 juta. Iya lah, do ribut. Kau separuh nen, aku separuh. Iya iya le. Kurang le. Jaluk piro le. 5 juta. Oke, siap. Ayo, mulai itu enggak penak. Ayo. Ayo, bopong apa ora? Wo, nagrek wo. Loh, iki apa ini? Kaya ndas wo. Walanan iki lahir, Nen. Mulai lah, demuk bojoku lak wis so. Anggolek rosok ae. Gusti, Gusti. Malah kurang sithik apa ditabrak motor aku. Ayo metu. Ayo. Ayo, gendong. Alhamdulillah wis metu wo. Barek. Apa ora tiru aku, tiru bekel kok. Lah jane pak aneh kok ora ditiru lah. Wah,
Dek. Dek, berarti wis aman, Mbak, ora ngetokno biaya. Ayo, Dek. Mas tak golek rasa ae. Makasih. Bapak mulai. Wah, ganggu ae. Bedane aku pengen wong. Piye iki bapake piye? Wis, engko diomongno ae. Ayo. Dek. Ayo, wah. Ayo metu. Dek. Duh, wis lahir, Dek. Alhamdulillah, Mas. Wis lahir anakku gak tanggu biaya. Nen, kamu tuh sen, Nen. Jedhingmu wis resik tak kurasno. Suwun ya. Mas iki lho berkat One Nabi Jarwo, Mas mau nulung aku lho. Eh, ditulungi. Kel, kowe ku piye lek, Kel? Kel. Bojomu iku matang tuwa, malah mau tinggal kelayapan ning lampu merah. Kowe iku lho, nek ora iso ngurmati bojomu, tak rabine aku ae, Kel. Janen. Lah piye sih kelem cacat ngono kok kenen duwe anak tetep ora iso ngurmati anak Amkel. Sesuk lak mari lene cidel kule. Soale opo Kel? Aku dari dulu cinta karo bojomu Kel. Aku saiki wis duduk lho Kel. Aja anen aku wis seneng kok. Lah piye ke terus cacat ngene kok mosok cacat duwe bojo tur duwe anak mosok iso ngurmati. Aku ya ora gelem di duakno lene. Ki bejo ana aku karo Jarwo, cara ora ana aku karo Jarwo. Tak akeh kowe, ki kelahiran ning rumah sakit, 3 juta mbok 5 juta. Ki gablek dhuwit. Iya, Dek, mau, Dek. Iya, Mas. Suwun yo, Nen. Anak nangis ngono mbok digendong mbok piye kok duwe anak ora bungah blas ngono. Ngono apa, Dek? Wes tak kei jeneng Joko Satrio. Kok kowe sing kei, Nen? Ya karek aku le, sing nulungi aku karo Jarwo kok. Iyo Satrio nang. Delok le anak nangis, gendong kono lho. Walah, jan-jan aku yo pengin gendong. Loh, kalau loh, aku mari, Bu. Jarik. Ki kok wis iso ngadeg. Gawan bayi nopo, Bu? Apa iya le, Mas? Paling iku alasan ben mau mergawe, Len. Yo lekel. Ora nen, gon bayi iki nen. Ki cara gak cacat kan mergawe apa? Kok golek penggan tetep kangelan le. Aku wis mari onen lah, nen. Acting len, anggar mbek aku ae len. Kok tak kei dhuwit, tak kei tempat sing layak. Delok le, omah iki yo gak layak blas kok. Nen, maaf nen, saiki aku wis setia mbek bojoku. Bojoku wis mari ngono, pasti wis iso golek dhuwit. Len, ngene le. Aku iki sayang karo kowe. Emoh nen. Ya wis len. Mulai. Hati-hati lho, Nen. Lucu lho, Mas. Barik lah. Alhamdulillah ya, Bu. Mulai saiki, Bu. Aku giat mergawe saiki. Kudu semangat. Oh iya, jelas dong, Mas. Mas Satrio. Rene, Mas, tak gendong nih. Hati-hati lho, Bu. Ganteng ngecah, cah kayak aku. Ya wis, Bu. Aku tak mergesek, Bu. Hati-hati ya, Mas. Nggih. Gak usah salaman, ya. Alhamdulillah anakku, Mbak Rik.